sepi sangen ketemu. Rumah sakit jiwa. Aku ngedan pasiennya gini. Aku ngedan. Berarti barang ke yoedan. Ora iso. Lah aku ngedan kok kancani. Berarti kan sapana yoedan. Ora iso lho. Lah aku ngedan kok digameli. Ya ora penyanyi iki yoedan. Lah kok iso? Iki wong ngedan dikancani. Lah berarti sing digawe? Hei, bijaksana. Oh iya bijaksana. Berarti wong ngedan ditanggap kayak duit. Anjas ngene. Sampai jumpa.